Lir ilir kuwi kaya swara sing ngelingke. Yen uripmu ora kena terus turu ing kelalen. Tandure wis sumilir kuwi tandha yen uripmu isih obah lan isih duwe kesempatan. Tak ijo raya-raya kuwi nggambarake pangarep-arep yen dalanmu durung entek lan isih bisa dibenerke. Urip sing kaya temanten anyar kuwi kudu dirumat, dijaga lan diwiwiti maneh nganggo niat resik. Cah angon kuwi lambang wong sederhana, nanging tetep duwe tugas kanggo golek dalan urip sing bener. Penekno blimbing kuwi pitutur supaya kowe wani usaha lan ora wedi karo angele dalan urip. Blimbing sing limang sudut kuwi lambang tuntunan supaya uripmu duwe arah lan ora kesasar. Lunyu-lunyu ya penekno kuwi ngandani yen dalan becik kerep angel lan ora nyaman dilakoni. Nanging senajan lunyu, wong tetep kudu menek, merga sing penting kuwi tekad dudu gamnage dalan. Kanggo mbasuh dada tira kuwi tandha yen perjuangan urip sejati kuwi kanggo ngresiki ati lan batinmu. Dodot kuwi sandangan, nanging ing tembang iki sing diresiki dudu njaba, nanging batinmu dhewe. Dodo tira kumitir bedah ing pinggir kuwi nggambarake batin sing rusak, kebak salah lan suwe ora dirumat. Dandamana Jlumatana kuwi pitutur supaya sing rusak enggal dibenerke lan ora mung ditinggal. Kanggo sebo mengko sore kuwi tandha yen urip iki ana pungkasane lan kabeh bakal dipertanggungjawabke. Mula urip kuwi kudu tangi, gelem dandani diri sadurunge wektu entek lan kabeh dadi kasep.